Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih nun sewu derek wau kula ngomongken niki pemilihan kepala desa. Ampun ngantos wonten napa-napa kula njaluk situk mawon damai. Pun kan jauh dhuwit kula masih dikeki nggih purun lah ngoten lho pun ngoten ta. Wong kiyaine arep apa maneh jamaah derek dia. Pun ngoten mawon. Napa masalahe? Padha-padha pasuruane. Ya padha-padha NU-ne. Nek kula tingali calon iki NU kabeh iki. Cara wong anu ngono coblosan durung coblosan wis NU-ne menang wis. Lah NU kabeh niki berarti durung coblosan pun napa NU-ne? Pun menang. Lah menang kok tukaran kan nggih mboten rasional lho nggih. Pun saniki ngaji meniki bab mulutan. Kanjeng Nabi niki sugih lho derek pun dianggap melarat Kanjeng Nabi niku. Wong Kanjeng Nabi bangun masjid niku hijrah, tanah tumbas-tumbas piyambak dikeki mboten purun derek ya. Lah nek melarat nggih mboten saged berjuang. Wong Kanjeng Nabi melarat iku dijaluk arene. Lah kok gak kok berarti wong melarat niku dikabul temen pun masalah. Wanita wong sampeyan kae njuk melarat. Wonten sampean? Sampeyan maneh wani. Wong kiai iki yo gak wani. Wong dikandani melarat iku gere-gere. Aduh, melu ngoten ta. Iki dikabari tok, aja kate njuk melarat. Kanjeng Nabi niku melarat dijaluk. Dikabul wong Kanjeng Nabi nuwun diterangaken wonten kitab Tanbihul Ghafilin halaman 85 didhawuhaken Allahumma tawaffani fakiron wala tatawaffani ghaniyan wahsurni fi zumratil masakin. Ya Allah, kula panjenengan mati melarat mawon, ampun didadasaken mati sugih. Lho niku donga sing gak oleh ditiru niku derek. Niku gak oleh ditiru. Soale napa khusus Kanjeng Nabi basang ya mutakalim tawaffani. Mboten ngeten Allahumma aduh tawaffana fakiron. Mboten ngoten iku dipasang ya mutakalim donga khusus Kanjeng Nabi. Umat gak oleh melok-melok njaluk napa? Melarat. Duri soge aghnina bihalalika. Nek Jumatan nika Robbana atina. Ngoten ya. Robbana fid dunya hasanah, omahe apik kaya Pak Jiudin. Ngeten iki. Lho nggih jamaah manakiban duwe montor kabeh kula tingali soge kabeh ya Allah. Iki bener niku jenenge fid dunya hasanah. Lho ngoten, aja njuk melarat lho. Wong gak njaluk kok kadung keturutan ae. Lho sampeyan njuk melarat dikepat-kepat dipeden dipewak melo ae. Ya apa utang kok mari-mari. Lho ya napa derek wong saestu nyene masalah. Tiyang neten kula yai utang kula kathah kula jawab alhamdulillah. Utangnya akeh berarti diutang bank. Dipercaya bank. Ane gak dipercaya mosok ngutangi sampean. Lho ngoten ya. Nggih. Kaya kula bang utang iku kula nggih mboten percaya ya iso gak nyebut bae utang nyapane ngoten. Dikemplang temen nggih. Lho sampean ya napa nggih. Ngoten niku derek Kanjeng Nabi sugih. Kanjeng Nabi sedekah derek. Diumumaken ten sahabat Ansor, "Weh, sapa sing gelem kene tak kei meneh. Aku sedekah dinar." Jam pinten Kanjeng Nabi? Jam 7 wis. Waduh, jam 7 undangane. Jam 3 bengi wis teko pun. Apa maneh jamaah manake dikandani, "Woi, menit antri dhuwit." Waduh, pun. Ya napa kira-kira kiai ini nginep derek ya? Masalah ono pengumuman kok dundung dhuwit niku ya napa ngoten niku. Kanjeng Nabi ngoten didhawuhaken wonten kitab Jawahirul Bukhari. Halaman 165 ditinggal linggen Kanjeng Nabi sedekah
ugi malih ugi malih kula dereng Kanjeng Nabi ya iku sampun dereng Kanjeng Nabi wis oleh enggak mana jamaah mana kita itu nggih jamaah Yai Soleh ya mesti ae wong kiai ini yo ngono ya dadi kiai kok kula iki gak enak derek kecangking kodong nggih kecangking enten tiyang nyolong sepeda motor kecekel polisi ngaku santri kula iki bener-bener aduh wis digoleki balian diceluk kepala pondoke enten tiyang nyolong kayu diwara kula keken kula sing ngengken arek ampun ya kula ki purun mawon iya wis karep-karepmu wis dikei usap-usap apa gelem lah kajenge mboten purun ngono wong panjenengan jamaah kula niku top markotop mawon masalah pun kula nggih purun mawon sak karep-karepe wis Kanjeng Nabi sedekah derek gambik telas iku apa no weh kan maneh weh maneh telas blas sahabat tak matur Kanjeng Nabi lah sampean mboten ngangataken Kanjeng Nabi kaono ta telas Kanjeng Nabi ya Allah Kanjeng Nabi nek sedekah gambik lali nganga persis jamaah manakib lho nggih lho nek kadung nganga gambik lali napa apa ngaku sampeyan ya nek kadung nganga gambik lali sedekah nggih nggih kacek titik mak ngoten nggih ya napa nek Kanjeng Nabi nek sedekah lali oleh napa mangan lah nek kiyaine sak jamaah manakib kadung ngangan lali apa lho enak ngaku ae enteng hukuman gak jero-jero lho nek paling dibuwi kok bangil ngono ae kok sore-sore ngirim enak nek kate gak ngaku lho garane dawa niki aduh ya sapa pun boten sana mboten iki apa ngoten ta sampeyan campur politik tok sampeyan niku masalah wajib jamaah manakib derek nggih senajan kaya ngeten derek wong puncak kaya napa kadung kula tingali jamaah astagfirullahaladzim ya Allah wong-wong rek lho ngene iki lho garane dosa ilang niku lho nggih dene pun icah dosa sampean dene kono omah ya mulai maneh aduh iki jamaah tampeng ngene niku aduh ya apa katene luar masalah nggih pun senajan kaya napa mboten ngene ngoten apa wong kula dereng kok panjenengan sampeyan dereng kula derek ya senajan kaya napa sing penting disepuro kali Gusti Allah rezekine panjenengan lancar barokah Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Alhamdulillah. Al-Fatihah.